Karya ora ada Pak Do kaya aku lho. Bengi iki kembang tok ikang bereaksi bareng-bareng ayo mersani yo sakit pagelaran yo pagelaran seni panggilan seni mungkin sing rawuh banyak rezeki amin tol jae nak jae takol jae ji tol jae tak wong modele lawan saiki pacaran ning kandang sapi orang ngerti anjing patroli bagi kata aku katoke kali tol jae nak jae jae apalagi guru ini calon dari Malang. Oh iya. Nah, kalau Mas Model itu kan asli dari Jakarta. Iya kan Mas Model itu kan dari Jakarta. Iya, gue di Jakarta udah lama. Oh, kenapa tinggal di sini nggak di Jakarta aja? Karena gue di Jakarta terlonte-lonte. Alah, terlonta-lonta. Akhirnya lu hidup di Jawa. Iya, gue ke Jawa. Orang lalu di mana? Ada di Jawa, ada di Jakarta. Siapa orang lalu? Mami Jakarta, nyokap karo bokap. Nyokap sama bokap Mas. Jare modal niki kadang to bocah niku kulino tempu dibuti jare ora Jawa tulis. Mosok modal ora Jawa tulis. Ora sekolah. Lah nek pomo kowe ning bandara ngono ora karo sekuntut yo ora iso to, Bu. Sekuntut kok lho maksudku ora nek sing arake ora iso. Gak iso to. Pomo nyemplung restoran wis mamane. Nek kan ning restoran kan kudu nulis kok bebek goreng bebek goreng. Terus piye kowe? Ya gampang kok ditulis, digambar. Ora iso nulis ae. Digambar. Oh, kowe ora iso nulis nek iso gambar. Iso gambar. Ngono ya wis paham anune penjaga restoran ya paham. Paham ya? Paham lho kowe. Pamane pengen sego goreng. Gampang to. Gambar sego, lantar karo enek wajane. Berarti kan sego goreng. Ya termasuk cerdas. Upama awakmu pengen ayam bakar, pamane. Lah ya digambari pitik karo areng kuwi mesti ayam bakar. Oh, pamane pengen dar, yap ye. Oh, yap ye capje. Lah ya piye bapak capje? Ya kowe gambar kangkung, gambar wortel. Oh, wortel sayur-sayuran. Sayure restoran wis paham ya? Paham. Nek pesen paham. Pesen apa? Yap ye. Pesen yap ye. Pamane ngelak pengen ngombe.